Ngapa? Suwe-suwe grubyak. Kalau grubyakan. Heeh. Wah, Ketemu anak wedok neh, Mas Gareng. Wah, tabuk bocah iki iso ngempur awake. Jangan begitu. Lah, Saya sudah diet selama 2 minggu loh. Dietmu Tidak iki mengerti. ora dietmu piye? Kak kudune sampean iki wis ketemu aku ndek nganane ya. Lagi ndek nganane. lagi. Kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus kudune sampean ki ngelone aku ki rada kurus. Ora ngomong dietmu diet gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku. Wong wedok ki nek lemu diomone kuru ki marem ngono lho. Dan untuk menyemangati bahwasanya Niken ki berusaha untuk menjadi yang lebih baik. Kowe ketok kuru. Mah kasep langkat mau. Ya mergo kaset kuru lemu meneh. Wangel men jak omong wong tuaku. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare Niken ki kudu manut ora iso dadi pengkhianat. Kowe calanan sing ora manut dadi kowe ngenes kuru-kuru. Ora iso kudu manut ya, Ken. Ora iso. Wong lanang ora manut karo kowe mau kapakne, Ken? Menjadi 65 bagian. Kira. Mah, kudu gawe mik. Aja ngono, aja dadi wong wedok sing kejem. Wis ngene Kediri, Bos, keras, Bos. Kediri ki nek kutha sing jenenge Keras. Kediri Kecamatan Keras. Bos. Jadi padake Jawa Tengah. Keras kutane. Halus Kediri. Keras kutane ning alus wonge. Ora iso. Ya ora iso aja digarap. Ora iso kok digarap ngelu siramu. Piye? Wis piye? Piye lho? Wi ulangan wiyae. Wis jarke wae diisi karo gurune dhewe. Jane ngono, aku sekolah ya ngono kok. Ha iya ning ngene. Lemu ora apa sing penting sehat. Aku mau lemu. Ya setengah lemu. Ngangkel. Wangel men kok kowe iki kan ya wis. Semok. Ya, semok. Lebih tepatnya semok. Ning sing penting sehat. Iya. Sehat jiwa lan raga. Ya, jadi kowe iki mau kok ngendi to kowe kok ngendi? Oh iya, ini tadi kula radi randat nggih Bapak. Pak. Pak. Iya. Udat. Wis aja udat-udat ki nek Pak. Apa? Kalau ket ingin dikon mandek rokok angel lek ramoke. Kok rene? Rene, tak udute. Iya padha. Wis tuwa ki anu lho hitungan dina. Iya iki mau saka Kediri terus 12 mrene ya, Nduk ya. Sampe nih pamong rokok ki hitungan dina sampe langsung sakit. Ora kowe iki jane penyanyi apa linmas kok ngelikke wong. Iya karena aku tuh saking sayangnya kepada jenengan-jenengan itu loh. Harus menjaga juga. Ya kowe mambu yo ansin. Dadi aku ngrokok wis ra entuk. Ra entuk. Kowe matur karo Pak Kades, sok melih ampun rokok Pak sing diparingke Mas Gareng. Pak Mbah Gareng anu diganti duit mawon. Oh, aja ngono nek ngomong Pak. Piye? Ampun rokok mentane mawon ngono. Kon suwa saiki ngono. Lah aku. Lho, biasane yen sing ngemis ayu kuwi cepet cair. Ngono. Berarti aku njalukke sampeyan kok Ora pisan-pisan dadi maklar pengemis lah apa to kowe? Ngendi Pak Lurah sing ngendi? Lho, piye ta? Ning iki lho. Pak Lurah Sadiko. Lah kok padha karo lurah sing mau ning Kediri. Wajah ya ngono kuwi, enek brengose. Apa paling lurah iki mesti kudu gawe brengos ya, wajib ya. Iki pancen wis sae perkara lurah, iki Raga Sukma. Raga Sukma? Mergo penampilan lurah saiki kudu sing wibawa ning ora medeni. Lho. Dadi brengos ki marai wibawa. Wibawa. Berarti sampean ndak enek wibawane blas. Lho iki brengos. Ora iki cat momo tak ngene paling ya ilang. Aja golek pangan kok ora-orekan. Ndak ora arep ngorek-ngorek. Ora iki mau saka Kediri. Bentuk tanggung jawab Nduk Niken ya kudu. Nggih niki wau saking Kediri kandat ada acara apa
kemerdekaan HUT RI, RI. ya Ya, di sing Kandat Kediri, sing penting. acara Mayangkara sampai jam 10:30 terus habis itu langsung cabut bus nganti anu apa jenenge Pak D Apa? mobilnya ini nganti oleng kayak mau Oh, mobilnya gliding. Ya, Rak. gara-gara anu mau Ya mobil mesti gliding, orang gliding lah ya ora mlaku. Maksudnya kepiye? Oh nganti siksak ora oleh nguling. nyalip-nyalip Ya ya kuwi siksak nyalip-nyalip ya nuling yo ngene. nggih nyalip-nyalip tadi mobilku itu terus tadi juga hampir kecemplung got juga tadi mobilnya Ora ana tapi bahasa Indonesia kok kecemplung yo apa. nggak apa-apa udah dibiarin nggak apa-apa untungnya tuh udah tekan sini aku alhamdulillahnya itu sudah bisa Tapi kan kamu sampai sini genah wilujeng loh. iya iya tadi aku tuh itu salin di situ balai desanya situ Pak De tahu ndak balai desanya Iku ngarep. kayak neraka Lho kok koyo neraka piye to? panas ndak Jendelane mak tutup kok. Kan jendelane buka ya isis. Pak dah jan ya ampun ngono kuwi mbok dipasang AC apa piye sitok-sitok kipas apa piye kok guys Sing mbok go salin mau dudu ruangane Pak Kades. uduh Ruangane sing jaga kono, wong pos kok go salin. So meneh ruangane Pak Kades. Ruangane Pak Kades ki ora ngerti. Saya panas. malahan Oh, kene iki hawane adem lah nganjuk nggone kutu. oh iya nganjuk kutu angin Wong nganggo AC barang. Nah iki ya sing baku ngaturke wilujeng iki kene bersih desa ya tanggap warsa RI. Muludan. Maudan. Oh. ya berarti hitungannya semoga masyarakat yang ada di sini, masyarakat Nganjuk dan sekitarnya, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, Amin. kathah rezekinipun. Mugi-mugi Indonesia menjadi merdeka, menjadi rukun, aman, sentosa dan Amin. juga Lestari Widodo. lestari Pak Dodo. Ya, Lestari Widodo Sugeng Rahayu Slamet. Sugeng Rahayu Kok- bis itu. Apa? Bis. Kok bis ki donga. Kok bis? Iya enek bis Sugeng Rahayu. Iya. Enek bis Bagong barang enek. Bis gareng ora enek. Wis gareng ora enek. Ora enek. Ono. Soale lek bis kan kudune kan sing jebobok-jebobok to, Pak. Ah. Bagong kan awake lemu. Iya. Lek gareng kan cilik. Cilik, ha. Mosok yo bise arep ciut ngono ya. Pak. Ning Semarang ono bis gareng. Bis apa kuwi? Ning ora ditumpaki sing dienggo jumbleng lho. Wah jenenge yo bis. Apa itu? Kok takono Pak Kades iki mboro ngerti bis iki piye ngerti. Iya. Oh. Iki pamundhute Pak Lurah jek sitok nduk kan. Apa? Caping gunung dijengleng kon jengleng Pak De Gareng. Oh nggih. Juga ini permintaan dari Mas Sahrur DPRD Kabupaten Nganjuk nyuwun tresna Waranggono. Sing diaturke caping gunung Pak Lurah sik iki mung lek siap-siap ket sore pokoke mengke nggon caping gunung genduk niken sing nembang Mas Gareng kon jengleng. Nah, jengleng putune jajal kaya ngapa. Ya, aku yakin Mbah masih kuat. Ya sak anu ya sak kuat-kuate simbah ya lho. Ya. Marga bab mau Udah, bengi nggak apa-apa. Mbah Kakung bar nggarap Mbah Putri. Garap apa itu? Enggak anu mijeti. Oh iya. Ya sabar ya Nduk saonone ya. Iya, yang Alah, penting melas. selamat. Heeh. Padahal selamat dhewe wingi bar tiba. Iya. Saben Saben bengi diantar suarane Mas Gareng jan. Ya jan ngene kok ora gelem dadi kondektur bis. Eh, Wow, Putri. kok kondektur bis? Ya apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter kok suarane. Kondektur.
Maaf. Sing duwe bis ngono lho. Oh iya. Ya bis jumbleng. Aku sudah lama tidak menyanyikan lagu ini, Mbah. Oke deh. Nah, nanti kalau aku lupa tolong dielekkan ya. Dilikkan. Iya, habis ini apa? Sahabat penginnya Sayang sekali Simbah juga tidak emot. Itu apa? Apa, Pak? Konang. Oh, konang. Aja karo kotang lho, konang. Sing semangat to kan bengi iki ya. Ayo, semangat ayo. Ora ono. Enak sing ngendon-ngendoni ning ayo. Lho saonone to kan ditabrak. Yo ngangas. Yuk. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Aku toh? Iya. Oh iya. Oke. Iya. Aku tahu enggak, Mbah? Aku kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing. Badek. Oh, banyu dhewe lho, Ren. Badek. Nikane kemproh. Ngapa? Mosok karek didelok-delok iki. Ya kan mengecek toh. Ngecek iki ora kene terus kene. Ngecek iki ngene to. Oh, ngene lho. Iya lho. Wah, ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak breng ngono iki wangi kok. Gereng apa sine PPO tok. Nyepelek. Nyepel kelek. Yen Apa iki, Pak Jen? yen Wis ngerti, rasa juarai. oh ditenono. Ini sinden pinter kok juarai. Ditenono kowe ngono sok dadi apa wis iki. Yen memacang menganggo janur kuning jangan mepet-mepet. Bau kecing. Iya. Nek karo burine pas. Padha lalu yo suwone. Nek karo ngekan ora pas. Lalu yo. Tak kudange Pak Sadika gen marem nduk Ken. Ayo ayo. Lurahe jenenge Pak Sadika. Ayo. Nggih. Ayo Lek. Kaya niku to, Pak. Oh iya. Tak kudange Pak Sadika. Ngono ae penak. Tak kudange Pak Sadika. Iya. Pak Sadika ora jawab piye Mas Gareng? Masa lagune mek ngono ta, Pak? Iya. Ya ngono. Ora enek budgetane. Ora enek. Ganteng-ganteng dhewe. Iya. Pinter tenan Sadika. Bagus-bagus dhewe. Sadika ireng-ireng. Kadas lho, nganggo Pak. Lek Pak kedawan. Kata-katane. Iki kan lagu. Oh, terus. Nek enek Pak iki kaya ganjel ngono lho. Ya Pak Dika. Pak Dika. Aku dange Pak Dika. Pak Dika. Pak Dika. Ketok untune. Seneng. Hah? Seneng guyu kok. Oh iya. Sampun puas Pak Sadika? Nggih pun, monggo ayo gendang mulih ae Pak Sadika. kosek. Puas. Puas ki perkara mbok udan mau lho. Yang lagune urung rampung ya urung. Kosek to aja kesusu mulih kudu mulih. Piye lagi teko lho kudu mulih. Aku bocah rampung kesusu mulih. Sabar sih. Jangan coplek-coplek aku. Ini pundak hanya milik dia seorang.
Kang, kok cablek-cablek ya. Iya. Muga-muga kiding tangane. Rasa nyablek kowe. Ayo, kembang. Pun saged kula, Pak. Iya, iya, iya. Rasane piye? Ndak kerasa belas. Oh, kulite badak gitu. Ya ora, ya kulite sampe saking kisute mangan aku. Ora. Kok arane kisut bar tak amril, alus. Ndi iki kisut? Lho, iki kisut sebagian alus. Pokoke senengane ora wae kene le joget kenteng kok ora krasa. Kurang greget berarti. Kurang gregetnya, Pak. Ya kamu yang gregeten dong. Aku kan sudah tua nggak bisa greget. Oh, aku yang gregetan gitu ya. Iya dong. Iya, karena aku kalau udah gregetan gitu pengen dang mancal gitu, Pak De. Kowe kono bangun dhewe. Medeni wong e. Oke. Konslet ini. Apanya? Ora iso mandeg. Lah kenapa? Konslet. Ya wis tuwa, kan wis bene wis. Ora iso bedakne antarané konslet karo buyuten. Dadi Iya. Oh, kowe ora ngerti wong Mas yo. Bobok, ayo. Ora jarak perkara. Wah, sapa iki? Ngenani aku sapa iki? Santet iki, Pak De. Santet apa kuwi domu. Oh iya. Panas. Ya. Mas kok pas kene kaya kirik nguyuh ya. Tak kira asam urat kumat. Ora, mandek ngetutke gendang. Oh iya. Panas udan panas aling-aling tapi Ayo contoh di Pak Jekareng sih, ayo. Ayo Pak De. Ento, ilo warok Ponorogo. Buto. Yuk. Kok keruk?
Helek. Napa? Suwek katoke. Ki warok wedok. Kok. Yo mandek. Ayo ndekno. Ndek makan. Oh, kowe dadi gelemu ki ya dilebokke wong wedok. Mandek lagian ngono kowe. Padha lanange ra gelem mandek kowe. Ora gelem. Sing lebokke niket ta wedok mandek kowe. Iya lek lanang karo lanang kan boti. Apa ya? Lu. Siapa yang ngajarin lu? Bu Dwi, rokoknya bapak nanti rokoknya bapak. Wah, disita karo nikan. Nggak ada ya Bu ya, orang 12. Aku ra gol, aku ra gol. Wah, aku adem ya, ora udut wae kademen ya aku. Mendem Pak, mendem Pak. Aja. Kowe rek kae nyita rokoke dalange mbok lebokke tasmu dhewe arep mbok udut dhewe. Mbak ngapain? Enek Kok peringatan pemerintah merokok mengganggu kesehatan. Bener, kuwi peringatan bener. Ya. Survei membuktikan bahwasannya 15% penduduk Indonesia kuwi mati karena merokok. Jadi yang 85% mati karena tidak merokok. Mula udut kene. Udut kene. iki sing diganggu kesehatan. Dalam ora diganggu. Ora diganggu. Wes. Lambene wong perokok. Ayo, Dok Ken. Alah enek sing video call. Apa? Wah, iya. Ki nang Nganjuk. Lagi anu Ardi, iya ki. Utu Ardi tak pusi.
Jangan ganggu karirmu dengan lanangan. Dek jaman ya. Sampun katur, Pak Lurah lagune loro wis diaturke Mas Gareng karo Nduk Niken. Nggih. Menika kantun pamundhut saking panjenengane Bapak DPR Nganjuk menane Mas
Sahrur nyebut Tresno Maranggono. Oh, monggo. Gila duet to, Nduk nih kan. Nggih. Heeh, mbok menawa benjane Pak Sahrur bakal Sahrur kersa badhe duet duet, Pak. monggo. Oh, mboten, namung Mboten, menikmati sampun. beliau. Oh, nggih. Matur sembah nuwun peparingipun 300.000 nggih. Ah duet karo sapa Nduk kan? Kalih Pak Digareng. Hah? Aku apa terus apa judulnya? Tresno Maranggono. Aku ora tau ngrasani warang. Iso iso. Aku ngrasani pisan entek-entekan. Saged Pak Di, ayo Pak Di. Ora iso. Saged. Golek tak goleki pasangan sik. Na longso rasa rasaning nangis jroning atiku. Lah kok wis dibayarake kowe dhewe wae. Ya tidak mau. Golek liyane. Pak Dik iki porsine ora penyanyi iku timbangane klera-kleru, golek penyanyi liyane. Sing ndi Mas? Ki lho ana sing WA. Sapa? Mangke kula sing duet Tresno Maranggono, Pak. Sapa? Nanang merem. Ayo wes. Lagi kuliah bocah. wes. Kuwi ora apa ya? Mana tadi? Nang ndi nang? Ora apa to, Ken, karo Nanang merem. Nang Ya itu pacar keduaku apa? Kene nang. Heeh. Mbiyane ora. Wah, bocah iki koyo dengare ning ngisor, biasane dhuwur. Lah iya. Wah, bar pendidikan sajake. Sirahe bros. Ndase bar dicukur. Wis teko lompatono wae. Iya. Ah, salah sekali. Heeh. Wis ora roh nganggo kacamata ireng. Bisa yo mlereng. Apa? Gedok. Wis, kuwi ya Ken karo Nanang ya Ken. Nggih. Wis anggepen kuwi Nanang sing mok tresnani ngono wae wis iki. Kene nang. Aku tresno banget kok karo Mas Nanang iki. Iya. Kene. Kene kowe iki manut ora manut tak. Sabar. Wong bocah kon manut kok angel ora jamak. Ayo. Udah-udahan apa mencolot? Pun manut. Lah ya Mak, kene. Ini apa kakinya diangkat? Iya. Wis, pokoke tekan gone. Ki tak kemi. Mik. Mike wis disiapke dhewe. Saking tresnane ki mayang ki mike Nanang wis disiapke. Heeh, disiapke karo mayang. Mergo tresnane mayang ki tenanan. Nek karo petuk Nanang ki kudu ngecek. Lah ya. Iki nang. Dek, kowe dekek sirah yo aja sak gon-gon to. Mula yo kleru. Kowe kok wis tekan kene le. Mana dulu tak? Cek. Pun kula. Tekan kene jam piro mulai? Kula niku wau mantuk jaran keng mriki tengah 11 napa pinten Pak. Antuk jaran. Mari ning jaran. Setul. Ndak nek jaran piye jajan? Aku lek ora iso ning jaran jungkir balik tok isaku kan. Ndak piye lek jungkir balik? Ora ngene ya. Aku sesuk gemes lho bocah iki. Kok Ya tak Allah, bali Ken. entuk ora ya? Iki lho aku sesuk delok iki bocah iki terus gemes aku. Arep mau mulih? Tak go mulih, Arep nggo apa? tak air keras. Panjenengane pripun Pak? Lah wong kowe iki diteni wong tuwa ketemu ning kene ora jedul-jedul kok. Lah wong pripun to penonton nggih nyatune nggih kebak saestu lho Pak. Diteni niken. Ya, coba tes nada dulu Mas. Iya sayangku nih kan. Sayangku. Modelmu ya tikus ketulup sayang. Aku mencintaimu nih. Wes kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Garengmu. Suarane apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe ning omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Duwe sound tenang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih mengke nek kula wayangan jenengan namine Sone PC Audio. PC audio ya apa? Nggih utawi PD Audio. Apa kuwi? Iya. Sampun pedhot del. Mas Nanang. Dalem dene kan. Di sini. Kiwa. Di sini. Astagfirullah ya Allah. Oh ya apa ya warai ya awakku gampang ngilang lho. Ayo nyanyi kuwi ya Mas. Siap sayangku. Alah. Kak. PC audio alias picek audio. Utawi SPD. Apa kuwi? Sabdo peteng dedet. Wah iya. Yo, Bersama Dijo Laras Indonesia Tresno Waranggono. Uwela. Mas Nanang. Oke. Di sini. Halo ya. Iya. DPR.
Lagi. Ah, nggih. Pamundutan saking Pak DPR sampun diaturaken. Nah, iki mau Tresno paringane. Waranggono. Makasih ya Le nang. Nggih. Iki ana sih tasis tunggal pamundhut si sanduk niken karo sing rong adeg sing dene heeh. Nggih. Dari Pak Dokter Suratin Eko SH SIP MH Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Bayan Klaten nyuwun lelagon nggih Kusuma Wijaya. Nah nggih ya uga Mas Joko Kedung Malang Kediri ya hadir menyimak lumantar Dwija Laras Indonesia. Heeh. Matur nuwun. Uga Bunda Santi iki ya. Wah, transfer 200.000 nduk niken. Bunda Santi sing ana Jakarta. Nggih. Nah, nyuwun lagon Kusuma Wijaya. Nduk sapa jenenge iki? Prima karo Mbak Cengpe sing urung jumeneng. Ayo. Nggih. Nah, disupati yo. Ben ngadeg Mbak Prima dengan Mbak Retno Cengpe. Ha ha he he he. Digareng iki saka Mbak Santi 200.000 kon maringke Mas Nanang Tunanetra. Oh ya. Apa ya ngerti jet to cah iki? Ngerti. Saka Mbak Santi saka ing Jakarta, bundane niken Nyale. nggo Nanang Tunanetra. Ya. Ah. Besok nggo menake mripat ya. Ah. Benakne mripat. Heeh. Apa iso dibenake ana apa enek bengkel mripat iki? Ada. Ngendi? Ngendi? Ono ya. Ada di apa Materi. dokter mata itu ada. Oh, dandakno mripatmu nang gen Diganti moto Naruto ngono kae lho Mas Ati. motor Naruto. Ora Ken. Kok wis ajake ora omongan karo Cungpe ngopo? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pe, Rasa caturan karo kowe, Pak. Ora caturan. pe, cempe. Cungpe kok cempe medake. Kowe iki tiba tuwa, aja sok marahi kaya ngono. Lah kuwi geger megara buta lanangan kok kuwi ya. Oh iya ta. Enggak ngapa lek. Saiki gelem karo kuwi ora apa. Kowe kekno. Kowe tak garap dhewe. Aku gelem karo Mas Pardi. Kok sapa? Pardi. Parti iki sapa? Mas Parti Arti. sayang. Siapa? Parti. Pak Ardi kok Pardi. Wah, Pardi. Ya, Pik. Heeh. Tapi wis akur kok wingi wis akur cah loro wis akur Ya, ya. jobone, Pak. Jobone. Ora ya kuwi lahir batin tulus tresno kuning sampeyan. Alah, telek. Wis to, Parti pen ra apa-apa. kok sik kowe kok naksir Ardi iki lho. Apa iso digarap? Wong ketok lak kowe wis meko. Yo iso ngene-ngene lah yo nek Oh, dikumsik ya. jek gurih lho. Kok. Dikom dinget sik ngono sik gurih. Terus dideplok. Oh, alah. Ya ora apa-apa kok tambah-tambah mendem. Ya, iki uga iki Van Gareng Semarang dari Jakarta monitor. Oke. Mas Sukri Hono Coroko. Wah, alah. Den Sukri. Ah iya. Nggih, matur. Yo, lagune Kusuma Wijaya. Engko bar iki gek nutupne lakon yo. Iki lakon pamundhut saka panitia. Wah, luar biasa Banjaran kok krasana. Oh, ngono ya. Monggo musikipun, yuk. Matur sembah nuwun engko disambungkeun gara-gara
Ki arta saka Mbak Santi 300.000 ge diparingne karo genduk niken. Oh ngono ah. Ya, kalau sawangan mendung mentiung kaya agahe payung no. Oh ya.